Yat langening kalangganak lahar wonten poncara tinaler kekonang surem sara tetan padang bel kekek sadulita mel ndara kula ndara janaka janur gunung kading aren rawuh sampeyan ndara teng pedhukuan karang kadempel monggo pendak-pendak sampeyan rawuh teng mriki niku mesti saderenge paring cecala mbuh lumantar anak kula Garing Petruk napa dene Bagong wondene sakmenika rawuh tanpa taliwara enten napa Ndara mbok Semar tak krungu ngendikane sampeyan Kakang Semar kula sing gedhe pangapuramu ya Kakang nggonku prapta ning Karang Kadempel aku ora luwih dhisik menehi cecala nang ngersane Kakang Semar Badranaya. Merga banget wigati nggonku bakal tak aturake ana ngersane Kakang Semar. Mula ndak jaluk iki mengko aja ngasiduna dungkap nggonmu nampa aturi Arjuna Kakang. Nggih mboten. Wong kula niki abdine sampeyan panjenengan mriku bendarane Semar sak anak-anake. Sing uripe Semar sak anak-anak kula mriku nggih namung sampeyan kalian para pepunden Pandhawa. Nek Semar mboten melu kalian para Pandhawa, mbok menawa Semar sak anak-anake wis mati wingi-wingi. Mbok ora sok umuk kowe iki mir. Umuk piye? Jarene ora melu para Pandhawa awake dhewe wis mati. Ndana seprana-seprene melu ndara-ndara Pandhawa, seprana-seprene mengkere wae ora tau sugih ya, Truk. Mbok. Kowe kok kaya ora ndukung aku ngapa ta? Aku ki lahir batin melu para Pandhawa kok, Gong. Ora golek dhuwit kaya kowe kuwi. Aku ki ora memonopoli dhuwit negara Ngamarta. Alah. Saora-orane awake dhewe ditampa ning Karang Kadempel ning negara Ngamarta iki wis mujudke kanugrahan awake dhewe. Wong awake dhewe ming batur. Pripun Ndara? Ajeng ngendika napa? Kakang Semar kula. Negara Ngamarta geger ketaman pagebluk tuen welak ing Jawata. Disababake merga sangka negara Ngamarta ingkang ditilar dening Dewaning Buga. Ya Iwang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buga cat saka negara Ngamarta Kakang.
Mongko nalika semono Koko Prabu Kresna paring dawuh bisane kundur Hyang Pikulun Bathari Sri kalamunta sepisan para Pandhawa nganake tetanen agung teges nindakake tetandur oning praja ya ing pasabinan negara Ngamarta Kakang. Sabanjure apa kang dadi wigatine lan dasare apa dene Arjuna ngaturi praptane Kakang Semar oning Indraprasta ora alu kejaba ya mung Kakang Semar ingkang keduga bisa ngujupake pandonga murih kunduring Hyang Pikulun Bathari Sri Kakang Semar. Arep kula ajeng banterke malah kanca-kanca ming. Urung arep rampung kok ngejak banter ora. Nggih nek ngaten kula namung nderek. Ora kokean alsan kula ora arep kokean suwala leh kula matur kalih sampeyan. Merga kula ngrumangsani Semar niki urip saka Pandhawa, Semar mukti saka Pandhawa, Semar mati ya saka Pandhawa. Pramila monggo mboten sah dangu-dangu. Monggo kula dherekaken. Tumuju wonten praja negari ing Amarta Ndara. Mareka den rayetna semuri resika balik. Teteyane kantayane Trisunya Purnama sasi karya ya terus nyambut kami ayo ayo wira suwarane ngapang ning ngalang kiwan akal bandan moncar tinon lar kakonang surem sorotetan padang kasolan pajaring purnameng gegono dasaring mangsa kateka dasaring mangsa kateka Yayi Arjuna lawan Kakang Semar Badranaya. Kakang Prabu karena ing ngawangga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Lho. Lah kok teko gegirisi timen tata kramamu Arjuna. Ya. Ning atasipun Kakang Langsiadi mung ketemu ana madaning Glanggung. Ana ing karang kadempel teko Siadi isih jangkep tata kramamu. Inggih. Bektinipun ingkang rayi wonten ngersanipun madu Kanjeng Koko Prabu. Ya Arjuna tak tampa. Inggih Kakang Adipati.
Sinuwun karena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Semar tak tampa Kakang. Ha nggih. Wonten menapa teka lumarap wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu Arjuna wonten timbalan. Aku arep mboyong kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga negara Ngastina ketaman Magebluk kamangka syarat serana ing wis ditampa saka wangsiting Dewa Lumantar Yayi Prabu Jaka Pitana. Negara Ngastina bisa waliya nirmala temajati jati temah mulya. Watanta tinunggon dening Pamong Agung ing tanah Jawa ya Kakang Semar Badranaya. Mula kang saka kuwi tak jaluk ya Arjuna. Tak jaluk kanthi banget. Kakang Semar wenehna karo aku mergo aku mangerteni mesti kowe duwe wigati karo Kakang Semar. Yen to tak titik kowe nganti kawan Kakang Semar arep tumuju menyang ngendi pun Kakang ora weruh. Arjuna ndak suwun kanthi banget kanthi lereming Pancandriya kanthi meneping rasa pun Kakang njaluk ana ngersane Si Adi. Arjuna marekaten prayatna semuri reseka balik nyuwun ngapunten lho sinuwun. Kakang Semar piye? Mboten kateges kula mbadal dawuhipun. Sinuwun Prabu Ngawangga mboten babar pisan. Nek kula namung ngluruske, kula namung nglempengke. Nek sampeyan niku nyata-nyata nalindra ingkang nuwun sewu. Suwijining senopati ingkang ngugemi dhumateng Bawa Laksana Kasenapaten tuwin kanalindran wonten negari Ngawangga. Panjenengan kula aturi sabar. Lho, Kakang Semar omong kaya mangkono ursane nata Ngawangga kepiye? Merga niki kula ajeng dikanthi sowan. Kalian ndara kula Ndara Janaka sowan teng negara Indraprastha. Lho, negara Ngamarta ana apa Kakang? Teng mriku enten ramen-ramen. Ramen kuwi mie saka Jepang kae apa Mir? Suwe menenga. Wis bener nek ngeblek malah metu barang. Aku krungu kowe ngomong ramen iki aku dadi ngeleh. Negara Ngamarta para pendhawa badhe ngawontenaken tetanen agung teng Pasabinan negari Indraprastha. Nek sampean kersa nengga nggih mboten apa-apa. Mengki nek pun rampung kula tak sowan teng Ngastina Ndara. Ya jagat pangestungkara Kakang Semar wonten dawuh. Ya. Ndak ugemi sing dadi ngendikamu. Ndak gujeng omonganmu Kakang. Aku ora bakal nunggu ning Karang Kadempel luwih aku ora bakal melu ning Prajanegara Indraprastha nanging aku arep bali menyang Kadipaten Ngawangga merga uruhanamu ya Kakang. Pripun? Nggone nata Ngawangga pengin mboyong lan Kakang Semar iki yektine Kakang Semar ora dikon momong sanggaring para Sata Kurawa supaya negara Ngastina waliya nirmala temajati. Ning yektine Kurawa kuwi sejatine mung ngarep golek patine Kakang Semar Badranaya. Mula kang saka kuwi gandeng aku ngeman kelang kadanku para Pandhawa, sartane aku ngeman kelang Kakang Semar Badranaya. Aku becik bali ning Ngawangga wae Kakang. Mengke riyen ora usah dadak mengko dhisik, aku tak bali wae Kakang. Nggih ngoten nika lho Ndara. Iya Kakang Semar nggih. Kula jane nggih ngerti. Leh kula arep digawa teng Asna niku mung ajeng dipateni. Ning embuh wahyu apa sing temiba wonten angganipun Adipati Karna niku kok padhang atine kok wekdal niki sareh niku pripun? Kakang Semar pripun? Aku mau lali sartane kelebihan kalimpun nggonku arep matur ana ngersane Kakang Badranaya. Pripun? Kok sajak wigati timen merga sampean kaya le abot le ngendika. Yayi Ragil ya Yayi Sedewa nandang raga Kakang. Nandang raga teges Yayi Sedewa ketaman kepagebluk Mayangkara. Ya Yayi Sedewa ing Bumira Talon ketaman sesakit Kakang. Lah kok mboten ngendika wau. Ampun kok kula derekke kok. Sampeyan iki senengane.
Ana patamira ingsun prihatin aspagong mijil tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong benu sasekarnya ron mawara gambir lati Sedewa adiku bocah bagus ragil wah tangiyo aja kaya ngono ya Di si Adi kuwi satriya ora pantes yen to duweni watak sing kaya mangkono Sedewa apuranen lupute pun Kakang Yayi apuranen lupute Werkudara apuranen lupute patrapku karo si Adi nalikane aku sia-sia karo kowe Sedewa wah barep Werkudara adikku Di kepiye Di wah Sedewa ora gelem tangi Sedewa tingkem netrane wah Dara jlitheng kakangku apa kabeh lakon ingkang disandang dening Yayi Sedewa kuwi yekti wis garising dewa wis dadi pesthine kodrat
Merga pun kakang ngrasa yen to kabeh iki ora bakal kelakon. Yen to mengko ora ana sambung rapete kawan kondre Mang Pikulun Bathari Sri. Kresna kakangku. Werkudara piye? Arep mbok baleni ping pira meneh. Lehmu omong kaya ngono kuwi. Werkudara wis jelek. Aku wis bosen, aku wis wegah krungu ngendikamu sing kaya ngono. Wah, Werkudara nrimo ning arep tekan kapan lakon sing kaya ngene iki. Werkudara. Werkudara. Bule kakangku apa? Wis. Lemu nangis Sedewa wis. Perkara kuwi ora bakal rampung. Yen temung trima ditangisi. Menungso kuwi diwenangake sarta diwajibake supayane mbudidaya nggayo kelawan srana usadari Yayi Sedewa. Werkudara. Kresna mbok kuwi diomongi Kresna. Sampun boten wonten ginanipun Koko Prabu. Kula matur kaliyan Werkudara kados mekaten. Werkudara, Jledheng kakang apa? marata diagen tak jaluk gendongen kadang muragil. Gawanana ing kedhaton negara Ngamarta merga pun kakang bakal sak perembakan kan Yayi Prabu Puntadewa. Wah, yo. Koko Prabu estunipun ingkang rayipun Darma Kusuma ugi sesah tuwin manah kula sedhe nggagapi lalapan menika Yayi wonten timbalan manipun karengaken ingkang Raka Majanggen kula sowan kula badhe matur awit ingkang wigatos mriku Srana Pandhawa anggenipun badhe miwiti Tanah Agung wonten Praja Negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu kasumanggaken Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Sakmenika sedaya syarat sarana sampun dipun lempaken wonten Praja Negari Ngamarta. Ing antawisipun pusaka Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara kagunganipun Koko Prabu Baladewa ingkang sakmangke badhe dados pananemipun tetanduranipun Sang Para Kawula dase wonten ing pasabinan. Mekaten Koko Prabu inggih. Lajeng Kyai Alugara menika sakmangke kinarya srana panumbuking tetanen wonten pasabinan Negari Ngamarta. Inggih. Ngiras pantes kula adum damel Kakang Semar. Kula. Sajene aja lali. Nggih. Bagong pun kula ken blanja menyan. Iya. Nek sajen sedaya pun komplit. Wiwit ingkung cacahipun 17 menika mujudaken inggih menika 17 rakaat sedintenipun menika. Subuh, luhur, asar, magrib kalian ngisak menika menawi dipun gunggung sedayanipun menika 17. Iya Kakang. Nggih. Sedaya pun kula cawisake wiwit jenang bakal. Ampun pokoke komplit oke banget niku.
pun ngalah-ngalahi tiyang ajeng ruwatan. Iya Kakang. Ha nggih. Bot-bote ajeng Balekke sisri kon bali manjing teng negara Ngamarta nganti ragate semonten. Iya. Koko Prabu. Piye Kresna? Gandeng Dimas Werkudara menika sakmangke mboten saged temandang. Kula aturi pandu Kanjeng Koko Prabu ingkang temandang. Lho, aku kon ngopo? Kula aturi nglepaken sanggaring para kadang tunggal bayu. Samangke kula suwun sampean dawuh kalian para kadang tunggal bayu mendung Aya Jamuna. Mendung Kali Jamuna kinarya sakmangke pangonca ring tetanen pasabinan wonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Oh iya, Kresna aku manut. Lajeng kula kadhawuhan menapa Koko Prabu? Arjuna Wonten dawuh. siadi supayane nandur tetanduran mbuh kuwi palawija utawa pariya ning pasabinan negara Ngamarta Ngisupaken dawuh. Yayi wonten paringat dawuh datang kantun Padu Yayi Prabu Darma Kusuma kula suwun ugi kedah manjing kalian para kawula anamur kawula wonten ing pasabinan negari ing Ngamarta Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Mrengkaten monggo kula dherekaken Koko Prabu. Monggo Yayi. Kresna ayo tak dhereke Koko Prabu, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Laruta sangking kutha sang guru kula yanamutusa sang Sri sinuwun kula ngestaken dawuh sinuwun semanten ugi langsung Bagong pripun iki kawula negara Ngamarta jenenge sapa? Niki niku tangga kula. Tanggamu nggih. Kang Bagong, heeh. Niki asmane sing ngarep niki Pardi. Oh. Pardi sing biyen kae. Nggih. Sing urung suwe mapan ning tanah Jawa. Nggih, biasane teng Betawi. Dae kondur nembe koronane iki. Ngono nggih. Terus sing mburi kuwi sapa? Sigit niku Sigit. Niku cah enom raga tuwa nggih Sigit niku. Omahe ngendi? Non, omahe ngendi? Nduwet.
Niku wiyaga niku pangestunipun. Rombongan munggah. Rombongan kula entap lho. Nggih. Lho niku pun gak didhawuhi ajeng nandur napa. Paredi Nyanyen jawuh. sapa kae mau? Semplok ngoten Mas, semplok. Semplok. Nyanyen jawuh sinuwun. Paredi arep nandur apa? Nggih pangestunipun kula badhe menika damel lipukan winih gabah. Winih pantun sinuwun. Kula badhe nandur pari. Terus semplok arep nandur apa? Nggih pangestunipun Ganjeng Tegalan kula menika teng deduran nek kula tanduri pantun boten badhe urip kejawi kula tenggor. Ning bangane kula ngrekasa kula tenggor mengentek-enteki lung niki ajeng kula tanduri jagung. Mula kula mbeta alu niki nggih kowak jagung. Di Pardi wonten dawuh. Sisan sawahku kae garapen. Nek urung nggih. Aku titip winian separo wae. Ku arep gawe pirang kedhok ta pirang lalan ta kowe? Ya aku arep gawe telung kedhok wae wis cukup wong sawahku ora ana sak hektar. Ya wis engko sing apa? Engko sing seprapat gawanen nggono nanduri sawahmu. Terus sing liyane wehno aku. Oh iya yang ngisake jawuh. Wis kono padha budal ingsun tak melut tetandurane para Kawe monggo kula dherekaken sinuwun. Ayo kek diuluri mbakmu. pameling noteng manuru Sang Prabu Baladewa. Nah aku pantun dadi ingkang tumisake dari Gandala pantun kendali sada niki Sang Begawan Mayangkara. Alah. Sikron tetel gayung angkasa
Sira Risang Ramadaya Pati Kakang Anoman iku wonten dawuh sinuwun aja kaget kowe tak awe lumantar aji pameling ana ing Pasabinan ya pernah ana sak pinggiring kali Jamuna keparengipun kae kali kae bendungan lho kula niki senes tukang kok kon damel bendungan ora saka kan cangkem kowe aku weruh ceritamu aku ngerti ceritamu aku ngerti sejarahmu historismu aku kabeh maca lho napa to sejarah kula napa to sinuwun ora saka kan pupus tambak kagungane sinuwun Rama kae sapa sing gawe kuwi oh alah kok ya sampean maca artikel barang lho ndang digawe nyun pamit sinuwun ngati-ati Kakang Anoman sesumbar mawa lindhu bumi gonceng gonjang sing mangkat kok ming wong telu pangestunipun liyane dereng dipun damel kula pun tikus jinada nyadong dawuh Gusti kula pun celeng demalung nyadong dawuh kula nyadong dawuh Gusti kula nyadong dawuh kowe sapa kula pun maling raga lho kowe kuwi dudu rombongan nama kok melu pangestunipun kula dipun dawuhi saking pusat Pandya Betari Durga dawuh kangen maling raga supados kula ngrisak kandhane para kawula. Saiki ngene apike adum gawe kadi barang. Celeng demalung karo tikus jinada kowe ngrusak tetanduran. Kula kan ngrusak tetanduran. Iya. Kowe ngrusak ana palawija sartane jagung kacang lan sak anunggalane rusaken ngesangen dawuh banjur kowe tikus jinada kula kadhawuhan menapa Gusti kowe ngrusak ana pari demengke nek ketemu ula pripun ora-orane ketemu ula iki sawah anyar ora bakal ning kula lajeng kula kadhawuhan menapa Gusti kowe ngrusak bendungan ya tambak Dengeng bendung kali Jamuna kae ngestangken dawuh budal. Dange tak tung ngono.
Pripun? Lah kok dadi kanane kaya mangkene iki piye? Lah kirangan. Ana lalan apike kaya ngoten, tanduran pun ngrembaka kaya ngoten. Merga dialiri dioncori saking toya saking kali jamu. Lah kok dadi ngeten iki pripun? Kakang Semar, kula. Kepiye kaya ngene? Ampun, Mang sampean mang leremke pikire. Petruk, sini kau. Kurang ajar kowe. Petruk yen malegak-leguk. Sik ta, Truk, ngapa? Suweke di variasi piye? Kaya Mbah Haji Anom Surata kae. Tang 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 kling. Apa wangun gong nek aku gong? Coba sik urung nyoba kok wis ragu ora. Oh, diguyu apa dolopmu. Pripun, Mbak? Jiwana tumbake Bapak. Lho. Sampeyan ditumbak apa? Aja ngece kae. Tunggale tumbak Kiai Pleret. Pleret Bantul. Ora ngrego. Tumbake Bapak sing ning dhuwur lemari kae. Lho. Niku kula pun kula dol rosok niku. Kurang ajar. Kae ra ana loro to, Petruk. Oh, sing kula dol rosok niku tumbak sing enten tulisane Pertamina nika. Pancen kae lehku gawe mengki apus-apus. Kae sing siji kae. Oh, nggih, Pak. Juwo nempun. Kae omong-omong sing duwe kono kae. Kae pokale Durga kon minggat. Ora gelem minggat Semar sing maju. Nyuwun pamit. Dieling-eling subuhe. Apik wangun tenan. Oh, iblis siji iki. Ana kawan metro nganrong bolong. Oh, kowe. Oh, tikus iku jen. Wah. Ning ora apa-apa, kowe dadi tikus ning sawah wae, ora usah ning kantor. Petruk kurang ajar kowe. Aku ora nrimake pendhong anake Tentane Agung. Ora trima ya wis kono minggat to. Waduh. Bali, Cok, bali, ayo bali. Apik tumbake Bapak. Rumangsaku ming tumbak lidik kaya ngene kok. Wah, iki tak maharke ning Facebook wae kaya iki ya. Ora kurang ajar lho kowe, Tru. Ya, endi tunggale senengane ora. Kok dadi nggonku nyawang kahanan banyu ana ing Kali Jamuna saya suwe lah kok saya serot saya entek lho saya ora ana banyune lho iki piye iki lho kae sapa kae parap
ana munyuk putih. Anoman kowe rung tepung karo aku apa piye? Walah. Ora pangling kowe maling rogo. Kowe wadya balai Betari Durga. Ayo bali. Ayo bali. Aja ngrusak kanan tambak ning Kali Jamuna. Aunana Windanana ora bakal bali. Yen loro kelakon ngokep getih Pandhawa, Mati kowe. Brotang. Bala Dewa ya ngapa? Pandhawa para Pandhawa myoga mulung Mangung siring prasata Kurawa. Ngapunten nggih Sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semanggi. Paripaksa kula mengeraken sampeyan. Iya ora dadi ngopo? Ah nggih. Adan Mir. Ora apa-apa. Dilanjut ora apa-apa. Iki urung ana jam 4. Kurang 2 menit. Iya. Pun kula wiwit. Bagong. Piye, Pak? Sajene nggih digorene. Oke, ning ora ana wayang bentuk sajen. Sak-sake wis anggap wae sajen ngono kok ora. Iki kok ingkunge malih werna putih ki piye? Niku wau kanu kutahan keprus tenggalan. Enten truk ngangkut keprus niku ngutahi niku. Kula ujubke. Kanthi srana lantaran menika kula suwun kanthi sanget wonten kersaning Gusti. Srana Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Mandya ucape Semar. Mbok Sri Sedana bali manjing ana ing bumi Majasta, inggih bumi Ngendra Prastandara.
kok suwe men bajekno. Bajekno iki apa? Tumben. Kadingaren. Jebule lunga rada adoh. Iki mau ana dewaning boga kok turut seturan ki arep ngopo. Seturan ki ora ana sawah, ora ana tegalan kok tekan kono-kono. Ayo wis Kakang Semar ngaturke panuwun. Sami-sami Ndara. Wah, Semar. Semar. Wah, Sedewa mari. Syukur alhamdulillah. Jlitheng. Werkudara piye? Sedewa mari, sawangen Sedewa mari. Kaka Prabu inggih kula sampun pinaringan sada Kaka Prabu. Nggih. Syukur Werkudara, syukur binagi sewu. Mbarep. Wah. Delok. Sedewa mari. Wah. Werkudara kok bayi wingi sore. Kondoripun Mbok Sri ndadosaken surana usadaning tiyang utawi kawula negari Ngamarta ingkang nandhang roga utawi nedheng sakit Ndara. Ingkunge mondi, Pak? Mbuh. Kowe takon ingkung. Gawa Bagong diadahi tas. Wo. Terus. Piye? Endi tasmu ndi? Apa to? Tasmu ndi? Kene. Aja ta, Truk. Truk aja yang ora semen kok ngono. Oh, iki jenengane ora. Anu mengke mang bantu nggih sinuwun. Iya, Petro, nggih. Ya, iki rumangsaku nek ora tak. Wangi mere. Iki apa wis bakune didak-idak. Meneh. Iki apa nganti memet ajur lembut ki apa iki? Meneh taneh. Sinuwun Ndrawati San. Apa iki, Pak? Ampun to, mun didak. Ndang. Wah, lah rumangsaku kok. Enggak, sinuwun Puntadewa enggak. Monggo. Mang berkahi niki. Iya, Petruk. Sisan jenengan sinten? Lho. Iki apa kok kaya wigati temen. Mangsaku. Wis, mutiar. Lah arep piye kowe saiki? Truk endi, Truk? Iki lho. Wah, lha piye iki? Sapa sing ngejak-jak? Sinuwun Puntadewa. Sampeyan ngejak-jak niki? Iya dikon Petruk. Kaka Prabu Baladewa karo Kaka Prabu Kresna ya ngidak-idak. Ora usah guyu. Wah, Petruk kowe sampean ngijak? Iya dikon Petruk. Sampean yo ngijak? Iya dikon Petruk. Apa? Mboten mung takon kok. Duh. Wis dadi memet ngene iki. Ora Bagong lah kuwi apa? Nun kuwi apa? Niki ingkung wau. Kula beto minggat kula adahi tas. Oh, lah Petruk kuwi lah kok malah kon ngidak-idak.
Men wis nane wong arep pangan wong akeh utawa dhewe malah meneri. Ora kangelan nyuwiri. Mengkari ngemplok. Senengane, mulane arep temindake dipikir, Mas. Nganggo utek. Ora mung waton ngidek-idek, malah seneng aku ngene iki. Oh, mah meneri. Ora kangelan nyuwiri, ora kangelan ngrajang wis didak-idak wong pirang-pirang ora. Sampeyan kersa mboten? Apa? Niki ingkang niki. Ingkang geprek kaki niki. Ya, nggih, Petro. Wonten dawuh, Pak. Nggih, disapu Kurawa. Oh, lah edan. Petro aja mbak gujek. Nek ora gelem tak gujek bali. Iya. Iya aku bali Petro. Oh, bali ndang bali. Iya bali Petro. Kekek sak dulita Petro wonten dawuh Pak. Oh, towane Tru wis didukke karo blendis. Gak ayo ndang bar. Ya Bapak men matur sik kaya. Ngene ya Petro.
Awake dhewe makili sak kanca sak rombongan brayat saka Karangkadempel, Kabupaten Gunung Kidul. Ngaturke panuwun merga wis diparingi kalodhangan wektu menehi kesempatan kanggo awake dhewe ngaturke panuwun ana ngersane para warga ing laladan Majasta Petruk. Nggih. Mung isa ndedonga awake dhewe sak kanca kanggo warga masyarakat Majasta. Muga-muga wiwit bengi iki ya dina iki sak pungkure warga ing Majasta ora mangke alangan setunggal apa ora ketemu rubeda apa-apa. Pokoke uripe mulus, uripe apik. Wondene pacoban siji loro, pacoban cilik-cilik. Rasa susah, rasa gelisah ning ati kuwi pancen kuwi nuwun sewu. Kuwi pancen kasil saka dosane menungsa. Nggih, Pak. Nggih. Anu ya, selagine Kanjeng Rasul wae tau sing jeneng duweni tumindak luput, tau duwe keluputan. Apa meneh menungsa sing mung kaya aku kowe karo Bagong iki. Nggih. Pak. Ning alhamdulillah kula malah meneri. Matur nuwun ya, Tru. Getun aku. Ngerti langsung tak obong mae mau. Weh, wong iki tasih anti api malah dadi ayam bakar ki kok. Pandongane muga-muga nimbali awake dhewe warga ing Majasta muga-muga ora gelo esuk taun ngarep nanggapne. Amin. Anggere aja larang-larang mir. Ora. Iki nang kene aku gawe rega semono kuwi merga pisanan. Heeh. So nek wis ping pindho tetep tak kelongi akeh, Bagong. Sing tak kelongi nggone sing bedhug wae. Lah piye? Oh, yane wayahe bedhug malah pahe ning kono. Aja lali golekane. Iki nggo goleki pitutur sing becik, barang sing apik. Nek sing elek ya diguwang sing adoh. Nek sing apik muga-muga ya iso kanggo pedoman urip selawase Petruk. Nggih, Pak. Kula Semar Badranaya mewakili jajaran direksi yang bertugas mohon pamit undur diri badhe wangsul wonten sudung kula piyambak. Mugi sami mangke rahayu wilujeng. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Slamet to kabeh, slamet. Matur nuwun. Ditabuh bonange. Asmara ndana mawon. Bangun katresnane para kawula. Yeah.